Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolah yang pertama kali daturi tindak manggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresna. Yo, turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kalih Niken Sandri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh, sik arep nganti. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu, Pak. Ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh, ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih. Lah nuwun nggih Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng rawuh. Nggih. Napa lagu napa nduk niken Ibu? Napa, Bu? Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Badhe duet kalih Pak. Sekolah sekolah. Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng napa to Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten to. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon iki. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet saka nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Oh, dalange mau saking mriki, sekolah mriki. Nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oke. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken, Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu Pak dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ngoten. Nggih.
Sampun, sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggarine wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. siswane mriki wau, Pak. Ah. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Wani ora mau nyanti bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Ayo, wani ora. Oh ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Anak ora wani ora. Niki Ayo, Bapak. ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Lo Dirli. Sapa? Dirli. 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 Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Oh, anu. nganggo oh. Oh, apa meneh kangkong. Heeh, Terus Purbo Cahyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti, diganti. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto, Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Anu sama apa yang apa Mas mau Mas? Heeh. Ah, Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. kali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titikan. ya, bisa. Ayo, Suluk. suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no? Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata pas, Ki Purbo Asmara pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketun. Trimo lamun kataman sesare. Lagawa nalongso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oneng SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya, baten kok siap menyawamu iki. Gak tatap blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora katak-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak. Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani.
Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata? Nggih. Contone siji wae. Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki gigrik atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Gus. Asmara. Siang pantara Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah. Nah, iki lho. Siang pantara ratri wong cipta pukulo. Ah. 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 Gamelan plus musik, yuk. Lintang Asmara. Sing kendel, sing tatap, ora sense. Bersama Niken Salindri. Ayo le, sing kendel le. Sebelah kiri satu minggu.
Luar biasa, luar biasa. Cah bagus. Wis duwe kendel suara menyo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. Soalnya dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Heeh, heeh. Ya, Cah bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo mik no. Jojo to. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, wit jenenge Gondo Supono. Hei. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Kok tak warai main. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh, heeh. Ya. Dagangan iki wis apa? Dagangan iki wis apa? Wes kono ya, tinggi sinau ya Cah bagus. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cah bagus. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cah bagus. Semangat selalu. Pastenipun, Pak. Ya. Salam go Mas Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso akbar handoko. Adoe nang tengah Temanggung. Ya, kabar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Firly, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dadi dalang kondang aja lali nanggap niken sani. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jeneng? Gondomono. Gondomono. Lah biasa nggih. Ya. Sudah saling karo para sinden-sinden.